Thank you.
dewek ning gawa topeng ngandhakake yen aku sawijining ratu kang kurang kawicaksana ing kamangka wis ora kurang-kurang gone ingsun kuwi neliti marang babakan pemerintahan. Ning kabeh kuwi ana sawijining wong kang luputake. Ana sawijining pawongan perangane punggawa ana ing Demak Bintoro. Dheweke ora luput. Ning diluputke marang ratu. Bab perkara ilane Pusaka Naga Sasra Sabuk inten ana ing sasana pusaka. Ingsun sawijining sultan ndakwa pawongan sing ing kono dheweke ora luput. Dinarbukan ingsun ana sawijining wong kang mawa topeng. Dheweke ngatonake yen Naga Sasra Sabuk inten ana ing tangane pawongan kang mawa topeng. Mula Gajah Halit, ingsun sawijining atas nama sultan ing Demak Bintoro tumuju ana ing papaning kakang Kebosura. Kakang Gajah Sura kae ora luput luar ana sangka ing pak Gunjaran. Dadak panjenengan kakang Gajah Sura dipun luaraken saking Pagunjaran. Kakang Gajah Sura niki saderengipun kakang ngraosaken padaning jagat atas nama sultan Trenggono ing Demak Bintoro. Kula nyuwun pangapunten saderengipun. Kanjeng Sultan, langkung rumiyin kula ngaturaken salam taklim konjuk wonten ngarsa panjenengan. Nggih. Kula tampi dalah sesami-sami. Kakang Gajah Sura, dawuh dalem. Mestinipun panjenengan po mboten mangertosi kajian kula. Wiwit dinten sak menika kula nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun mboten namung kakang Gajah Sura ning sak keluarga kula nyuwun pangapunten. Napa babipun kula nyuwun pangapunten dumateng kakang Gajah Sura? Estunipun kakang Gajah Sura boten lepat. Kanjeng Sultan, kula menika sampun ajeng-ajeng benjang menapa pidana saking panjenengan menika dawah dumateng kula. Lajeng ing mriki kula katimbalan kalian Gajah Halit supados kula menika ngadhep irsa dalem.
ing mriki panjenengan nyuwun lumunturing sik. Kalian Gajah Surakula lan sak keluarga. Kanjeng Sultan. Nuwun sewu. Tenanipun menapa kula menika badhe dipun luwari saking pituna. Gagang Gajah Surakula dawuh dalem. Menapa to panjenengan menika kula aturi luwarake saking pagunjaran. Jaran kula menika luput anggen pun dumuk lan dakwa kalian panjenenganipun Kakang Gajah Surakula. Kanjeng Sultan. Dika menika sesembahan kula. Panjenengan menika boten lepat menawi murtanipun pusaka Naga Sasra Sabuk Inten. Pancen menika sampun dados kewajiban kula nalika semanten. Reh ning panjenengan sampun nentokaken menawi kula menika kadhumuk nyingetaken. Mongko raos sing manah kula menika saklubuting kolang-kaling kula mboten milih. Menawi piandel dalem wonten ing Bintara Demak. Dene kala wau sampun dados kinodrating Gusti. Kula kadhakwa nyingetaken pusaka. Nggih, matur nuwun badhe kula lampahi Kanjeng Sultan. Kakang Gajah Surakula dawuh dalem. Wiwit dinten sak menika uwal saking tak dakwa panjenengan Sinuwun Sultan Trihun. Matur sembah nuwun. Menawi Kanjeng Sultan menika boten paring pidana kalian kula, malah sak menika kula wal saking pidana Kanjeng Sultan. Kakang Gajah Surakula dawuh sawang tawis mapan wonten ing pagunjaran minangka dadi nara sansung. Nuringi. Mbok menawi sampun dados pangajeng-ajengipun Mbak Yu kalian ingkang putra. Kakang Gajah Surakula aturi wangsul. Enggal-enggal pinanggih kalian Mbak Yu keluarga Kakang Gajah Surakula. Kanjeng Sultan menawi sampun cekap dawuh kali. Mongko kula menika inggih sampun kangen sanget. Kalian bojo kula lan anak kula wonten ing Banyu Biru. Pramila pangestunan dalem kula suwun kula badhe kondur wonten ing Banyu Biru kan. Atos-atos anggenipun sami melampah. Pangestu panjenengan kula suwun. Kula tambahi pangestu kados Banyu Biru. Ingsun paringi nawala. Mbebayani banget saklakuning Kakang Gajah Surakula nganti dingerteni dening punggawane Prajana ing Demak Bintara. Urung tanurunga ing mangkuning Gajah Surakula kae dianggep bakal melayu songko ing pagunjaran. Lajeng kersanipun Rantio sauntara ingsun bakal ngripto marang nawala kanthi bebek ing mangkone wenehke marang Kakang Gajah Surakula.
Monggo. Kang Pero ana ing pamping. Soko pidono lho Sultan Demak Bintoro. Hei, namung kapinujon. Hei, dadi kowe wis krungu nek aku diluwari wis ora dianggep aku nyolong pusaka Naga Sasra Sabinten. Mbak, hei. Pancen wong dadi narapidana kuwi loro banget. Mulane uripe awake dhewe kudu sing ati-ati, ya ta? Ngomong sak ngomong ayo padha sing bener. Sebab nek dadi narapidanane negara, awakku gembok kabeh. Ya mergo aku diplesek supaya kon ngaku menyang Naga Sasra Sabuk Inten. Saya sedang penjagaan berikut berlepas. Ah, aku tiada nyolong. Wong aku iki kalbu nyengkuyong negara Demak. Kenyo aku kok melek. Pusaka Demak kyo ko. Wong wes keblinger apa piye? Nih, toh, language. Tak yumu piye gelora-gelora. Keselamatan ini orang apa? Oh, karena terapa-apa. Ya kok ganggu Mbak Yumi. Mboten. Aja kok ganggu lho ya. Napa-napa ge? Momonganmu Haryo Saroko piye? Alhamdulillah sehat. Sehat? Nggih. Ora nandang apa-apa. Mboten. Nyambut gawene ya bener. Nggih, piyambakipun menika sregep. Ngene lho, Dok. Nek jane ngono aku iki ya kangen karo Mbak Yumi. Neng gandeng aku ki neng hukuman. Mosok aku iso metu, ora iso metu. Ya awakku ki kurang apa lemu. Sampai mesti. Lah wong aku ki ora rumangsa nyolong. Nggih. Kok tidak mau nyolong pusaka. Mulane aku tatak, mulane awakku yo seger kaya ngene iki. Napa darene meniku eco-eco napa? Lho nek mangan dijamin enak. Ning wah algojone akeh banget. Wong Demak Bintoro. Gajah Ulung. Aku Gajah Sura. Yo Gajah Sura, kenapa kowe wani oncat saka pakunjaran? Apa kowe ra wedi? Jaman semono. Urung sik. Dipidana ana ing Kadipaten Demak. Urung sik. Kowe kuwi kalebu senopati Bintoro Demak. Yo. Jot kowe ngrepeki ana ing pengarepanku apa karepmu? Wis nyata oncat saka ing Kadipaten Demak minangka kena pidana. Saka pakunjaran. Aku arep rangket kowe sak kloron. Aja lonyo rembugmu. Aku wis ngoncati saka Bintoro Demak. Aku bakal bali ning Banyu Biru sebab aku diluwari karo Kanjeng Sultan Trenggono. Mula saka kuwi, mbok anggap aku ki melarikan diri.
Thank you.
apa yang dijual tadi mas Betendang itu? Selain mau nakal. Yeah.
Otot teko kenceng terus mlebu kamar Mak Dio.
hakim mata. Look!
anjir, men. Oh.
kudu ngomongdu. Eh, udu suti tak ada seorang. Mana apa? Montrot. Orang mansa. Putret. Hah? Hup! Mari dong, Mika. Sama nih. Nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Kula menika boten ustad, nggih boten santri. Kula ketoprak. Ya bener. Santri campur ketoprak. Kula ketoprak boten rampok. Saderengipun kula badhe ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Tiap muslim niku yang terlalu salam wajibnya dijawab napa mboten? Kula bali mulih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasik. Kula teng mriki minangka badal wakilipun Bapak Ketua Ketoprak Siswanto badhe ndongaaken sedaya warga masyarakat dusun Gempol Sari nggih. Nggih. Mugi-mugi sak bibaripun nekaken ketoprak cahya bener diberi rejeki yang melimpah. Amin. Dijauhkan dari bahaya. Amin. Diberi panjang usia. Diberi ke Bagas Warasan Soho Katentreman. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngantuk mainte kasih ngantuk turun. Sakro. Iki ora ngantuk. Apa? Mati tenang. Mari. Talik. Thank you.
cekap yen to aku ki diluwari saka Bintoro Demak. Oh ngaten. Ora teges diluwari nanging dene melayu saka Radinata Jaya teneng Demak Bintoro. Yo. Aja salah ping panompo. Duh, Kakang Gajah Sora ku minangka dadi bandaning Kasultanan Demak Bintoro. Nanging kabeh iki wis dinyatakake wis diluwari saka ing Kadipaten Demak Bintoro. Kateges sapa sing wani ngluwari? Gajah Sura. Yo Kanjeng Sultan. Sultan Trenggala ing Demak Bintoro. Mula kantiku tak jaluk ati banget ben dibacot kanggone tumuju ana ing Banyu Biru. Kuwi tak kanthi mlebu ana ing Demak Bintoro. Nggih, ngapurane jangan tak hukum. Yen ngoten kula nyuwun pamit. Sik. Aku gotes nopo. Iya, kakak
Sakloren wis padha sinau tresna tinresna neng dadekake kawulanmu ya to wonten menapa paman ana ing plataran bumi perdekan banyu biru ana suneng pawongan kang nganggo kredo nitik marang tingkah lan pakartine pawongan kae moyo lawati nun sewu paman maksud nek panjenengan peso wonten pawongan dirim nopo kok buat pendian cepeng paman maksud pun paman kuwi tamu ana ing banyu biru tamu keng kagungan dalem keng sira mula ya kanggo ngawekani pawongan kene ora bakal tumindak keng ora bener paman dawuh papake apa karepe pawongan ayo ngaten kula ingkang badhe mapake pawongan nika paman maksud mongso borong tuli ari mekaten Thank you.
Ayo salah Pak. Endang Widuri Dasaru. Piye Endang Widuri Mbok Jalu? Banyak-banyak tembungmu. Kowe pawon kang nggo sesuku. Keno Endang Widuri Mbok Jalu. Pinto wis Ayo salah kok temokan ing pan. Sing mati kowe apa aku? Kelakon mate wae kene kae. Kagem namengi dateng raganipun. Dadi
kowe uga mesakno karo ponakanmu. Mekaten iki. Lah iki mau opo? Aku ra nglamur laku. Mekaten iki. Mestine ape mbok tindakno ing kono usono krela-kleru. Leres. Mula saka kuwi. Rehne dina iki aku wis wal saka Bintoro. Sampun wal saking Narapas. Wis. Aku wis diwalake saka pidanane Sultan Trenggono. Alhamdulillah rabbil alamin. Piye rasane atimu? Nek loro maos bombong. Dados kula pitados sewu nalika badhe kaboyong wonten ing Demak. Akang mugi ampun ngantos kalepian meminta dateng kanugrahanipun Gusti dimen enggal wonten kerambung. Mula saiki rene aku wis wal saka bebaya. Kabeh iku mau nek ratu ki ora duwe luput, sing luput ki rak menungsane mergo kurang wicaksana. Nah, mula dhewe besok jenar aku ki jane kangen karo mbakyumu. Kang mbok nyayaken. Ha iya to. Wonten dalem sonyun duka iki kathah, kan? Ariyo Suloko, kula Rama. Ibumu menyang ndi? Anjir, kok perkawis ibu menyang kuwi nyuwun pirsa dateng paman. Lho kok kulubengan iki piye to? Wong aku tak kok maiso jener jeneng ning kowe. Wis saiki kok pasane paman nem dhewe. Kakang Ageng. Dara waleh menapa kula mboten badhe saged suwe. Kula ngertos tandang tandukipun ing kadang. Ki Ageng Lebusura menawi mboten selak ing batos badhe ngumbar ing kamurkan nyaketi dateng ing garwa Mbak Yu Nyai Ageng. Mila kanthi menika kula wilujengaken kawontenanipun kaporo kula singetaken dumunung wonten ing candi Gedhong Sanga. Hei! Adi maesu bener. Apa dasarmu? Menawi kakang Ki Ageng Lebusura menika badhe ngrisak dhateng kawontenanipun Kang Mbok Nyayaken. Ngono. Leres. Ariyo Saloka. Nek pancen kaya ngono kowe ndang disiki laku mbok kandhari aku wis bali. Keparang nyuwun pamit. Sing ati-ati ya. Assalamualaikum. Adi maiso jenar, aku bakal caket karo Mbak Yumu rasa gandeng. Yo bilang kula pitah langs. Ya, nek ngono ayo aku di Om Yomi. Rumoso dulu cepet. Sawise dina iki aku suka tumbuh sama Eka Sultanan Demak Bintoro. Ngento aku mengko bali ana ing omah. Mesthi wae wokane guru bakal duka kawan aku. Kok mau kabeh mau sudah pensi kok mesti. Yen tak lakoni lakon sing bener. Tujuan papan kita. Yo, sahabat orang aku bakal sesingitan. Di opo kalbe papan kita. Jagong niki kok sampean jang niki wonten napa? Kalunggung. Kuwi abdiku sing kinasih. Nggih. Okay.
abdi sing tak percaya. Ning papan kene aku arep kondo karo kowe. Kondo nopo, Den? Alung-alung. Sak tenane aku kepen blengket Banyu Biru. Percop. Iwet dineke Banyu Biru wis ora ana paman Gajah Suro. Lajeng aku kepengin blengket Banyu Biru. Lah kok mboten wonten niku? Nggih, lah kok mboten wonten Kanjeng Gajah Suro niku mboten pundi tiyangipun. Gajah Suro iki wis dipaku joro. Kula wiwit dina iki Banyu Biru kompak. Aku kepengin duweni Banyu Biru. Wih. Apa ya aku iki bisa klakon? Wah. Saloko. Iya. Ariyo Saloko niku tiyang napa? Lak luwih kendel kula. Luwih wani kula. Kula niki nek mboten gadah kuwanenan. Sampean mboten bakal nganti kula. Tapi, magale. Banjur karepmu Arya Saloka kudu mati. Longgih to. Lah nek mboten mati, iki sampean mila saged badhe ngrebut Banyu Biru. Galunggung, aku percaya karo kowe, Galunggung. Mengko yen wis kelakon Arya Saloka mati, aku dadi wong sugih. Mengko kowe tak wene pangkat derajat. Wah, nopo pangkat kula? Dadi lurah. Wah. Mergo sariti duwite akeh. Nggih. Kula mboten nadar, mboten kaul. Banyu Biru gadah darbe jenengan, kula panjenengan paringi pangkat lurah. Ya. Kula badhe pados bojo kok telu. Bojo telu. Nah. Aja mung telu. Lima tak golekno. Ngaten. Iya. Nggih, pun ampun kuwi. Ngati-ati mengko yen ana Harya Saloka, kowe kudu sing. Oh, niku tanggung jawab kula. Arya Saloka, anjur kowe kok ana papan kene iki njur arep tumuju nyang endi iki? Sak tenane iki mono papan kutak Arya Saloka malah tiba kosok balen kan. Ya kok sak tenane aku kepengin takon karo kowe. Dapar karo apa iki? Kok nganti Kakang Arya Saloka temekan papan kene ana perlu apa lan kuwi? Ayo aku arep bali ana ing Banyu Biru. Arep aku malah takon karo kowe. Lah kok ono papan kene njur ketemu karo aku. Arep nopo? Kowe arep ning Banyu Biru. Sapa sapa pragat arep bali nyang Banyu. Ngerteni ono Kakang Arya Saloka. Kae ngalor. Kae ngalor. Ngidul. Yes. Terus ngeta. Mengko ning kono yen ana wit nyamplung. Lah kae papane desa Surapraja. Dadi ana wit nyamplung. Iya. Iki tandane yen kuwi sak mlebu nang desa Surapraja. Iya. Ya wis sing ngono, ganal aku ya di. Eh, kaya ngono. Ya wis, sing ati-ati ta. Sing ati-ati. Pamingit iki
warisan sentek, bondone sentek, kabeh saka tumindak tanpa kartine bapake Sausari. Beda yen to ana ing bumi percikan banyu biru, iki bondone warisan Sau. Yen ora metu, yen to sak tenane si Adi Sausari iki kuwi mung milik bondo dunya ana ing percikan banyu. Yen ngono aku bakal ngudi doyo nyelametake kalau si Adi Haryo Sau. Tak disik laku. Ayo, sapa aku wedi karo kowe? Kowe wani,
Tahu jenis apa? Loh. Kok wani temenan? Saya kira apa? Umum aku lagi ngalas ke papan itu. Gue lagi ngalas ke papan itu. Tak jotos itu menang. Oke, jotos. Soko garis yang bener. Saya disongsarit. Arek. Yo gini ke stek gomen tolong. Arek ngalap patri sedulur mudis si Adi ada salok. Red, yo pancen ora tak silai. Sak tenani aku kepengen ngalap kakang Haryo Saloko. Aku kepengen blengket banyu biru. Banyu biru kudu dadi duwe. Yo tarot. Hey. Orang mah itu, yang tau wong kuwi ngomongake bondo kang akeh, nang cara murah kaya ngono. Bet, kowe aja tanduk lawang perkara iki. Iki dudu perkaramu. Kowe sumingkir. Yang kowe ora sumingkir, kowe bakal mati saka tanganku. Aku gelem sumingkir. Waton kok ngurungake niatku kepengin ngalap padri hari sore. Yang kaya ngono nantang karo sawusane. Yo gelem ora. Opat siya. Siya. Kok bisa ngandakake yen to Adi Sawung Sari luput? Lupute nggon ngendi, Kakang? Ya ngene. Yen to sak tenane si Adi Sawung Sari wis ngalep kan patimu di. Kakang kene. Sakjane. Lopo saestu to? Pancet. Kabeh mau kuprungu dhewe. Ento dhewek iki wis kepengin ngalap lawan Patir Syadi Harus Salo. Di Sawung Sariti, Kakang Haryo Salo, apa bener sing dikandhake karo Kakang Karebet? Yen to kowe kepengin ngalap patiku, Kakang Haryo Salo kok pancen ora tak selaki. Pancen bener kandhane Karebet. Yang aku kepengen patine Kakang Haryo Saloko. Aku tak takon karo kowe. Iya, njur salahku opo? Engko
marang aku. Entan mongkati sedulur tuwa. Kok nganti kete gar maten aku yo ruput opo? Akang Arya Saloka. Sak tenane nganti aku kepengin mateni karo Kakang Arya Saloka. Aku kepengin basket banyu biru Kakang. Banyu biru aneh pengen deket banyu biru. Iya. Nanggo dalan kudu mateni aku. Ayen upama kowe iki njaluk kanthi becik. Ora-orane yen kon Kakang ya ora tak urungake marang kowe kuwi. Upamane aku njaluk kanthi becik, apa Kakang Arya Saloka murungake yen banyu biru diwehna saung sari? Upama kowe nembung karo Kakang kanthi becik, ya tak urungake marang kowe. Ning bareng kon Kakang ngerti. Tumindak muka ora bener kuwi mau, dadekke kon Kakang awel. Manehake bumi banyu biru karo kowe sawung. Kakang Arya Saloka. Yen pancen Kakang Arya Saloka iki sinawel. Meh nehno banyu biru karo aku. Ning papan kene aku wani karo Kakang Arya Saloka. Kowe wani karo aku? Iya, Kak. Oh, skrattet, du mindre, du kan.
kene kuwi ganggu marang bocah cilik-cilik sing lagi padha turu. Maestro Sinar. Kowe wiwit biyen mulo musuhku. Wis karep wis ndadekke kula kowe kalah. Mulo Maestro Jenar yen kena tak eleke sumingkir. Sumingkir. Sing dadi penemumu piye yen ana
kedadian sing kaya ngene iki. Menawi kautenane pun tole sari. Kula pitados menika saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Senadyan to mawi margi sanes ning kasunyatan tole sarti peja mila kanthi menika kang ingkang kula kuwatosaken menawi Mbak Yu Nyai Ageng Lebu Soro Perso kawontenan menika badhe kados pundi panggenipun Adi Maeso jenar Adi Maeso terus kepiye kedadian sing kaya ngene iki senajan tok ana tetembungan kridane ati ora iso bedah saka kutaning pasti budi dayane menungso ora iso ngungkuli garis sing pos maka terus nanging sadurunge klakon mongko kalebu saka guru Demak kuwi akeh kalebu keng sliro senajan tok keng sliro kuwi ora dianggep karo Sultan Trenggono nanging kudu mikir negara Kakang Ageng kula nyuwun sepisan malih ampun ngantos maos panjenenganipun kula kalebet saka guru Demak awit menapa Kakang lampah kula menika lampah ingkang mawi pawadi menawi kapirsan esturipun kula punggawa Demak badhe cabar kajenging manah kula mula saka kuwi merga keng sliwa ki urung iso ngleksanani apa sing dadi suarane ki Kebo Kenanga sing maune meling karo keng sliwa senajan tok ing kono ki Kebo Kenanga ki ora wujud nanging sliramu kudu iso mlaku sandi dununge pusaka naga sastra lan sapuin inggih kula pitados dhateng sedaya dawuhipun para sesepuh menungsa urip menawa duwe kekayuan kepengin balekake kajayan kedah mawi tumindak sabar ingkang kawestanan inna wa ma'asabirin tiyang ingkang sabar badhe luhur bekasanipun Adi mesut dengar apa ya ora mesake wujuding lelayu sanipun ayo mesine upacara banyu biru apa ya ora dirukti supaya ditampa karo moho kang nyebar jagat menika rahati ngentosi Assalamualaikum Niki sinten kakang?
Wodi. Yen to keng sliro kepengin nyipati. Sopo sak temeni layo niki? Yo kabeh ku mau ora kuat. Mbok menawa nyawang pungarpa sing wis dikupengi kabeh para punggawa banyu. Saning Gusti. Yo. Bakal tak trim. Ning kabeh iku mau. Saka wicaksanane Ratu Demak Sultan Trenggono. Lho kuwi wong gladi kan ning nggone banyu biru. Lho kuwi arep apa lho, Bet? Nggih, Bu. Kethanipun kula sampun katunggu saking Kasultanan Demak Mintoro. Katunjuk, apa kurang penak, kowe dadi perjurit ana ing Demak. Ampun. Lha kowe dadi perjurit ing Demak, nek ora wong gerangan iki ora kelakon kowe dadi perjurit ing Demak, apa kurang penak? Nggih, pun penak. Utah lak kurang ajak. Kowe kok nganti lunga saka ing Demak iki pekarane apa, Bet? Ratu Kambang seneng karo kowe. Njur critane piye to, Bet? Nggih, menika kados pekaten, menika panjenengan menika pengen pirsa.
ceritanya pun kados ngaten. Saben-saben kowe ning artu iki mesti tak critani. Kowe tak kandhani. Kok isih ora ngerul? Oh, dadut kes menika ta Gusti Menggung. Ayo kira-kira cocok apa ora upama aku. Wong aku ya Joko Kathah. Nggih. Gandeng kunto karo wong wadon sing kaya kuwi kira-kira cocok apa ora? Ah, mitra saking panemu kula niku cocok Gusti Menggung. Rupane yo bareng. Atese bagus jenengan iku. Duit-duit. Wah nggih kathah badane Joko Tingting. Joko Tingting. Lah iya. Nek jenengan antu niku Gusti Ayu Ratu Kampung wah niku pun gatok niku. Nggih. Nek kula nggih sarujuk mawon. Lah nggih saestu Gusti Menggo. Nggih bae. Pripun? Nek nganti kelakon aku dening karo Kanjeng Ratu. Nggih. Uripmu bakal. Apa saestu niku? Uripmu bakal kepenak mubramu bru. Bentino nyeklipe. Kowe bentino seneng. Kowe bentino kumpul karo aku tak jak karaoke. Wis. Ini ku kangenan kula Gusti Menggung. Saestu lho nggih. Wah, keneng ta. Jenengan jak karaoke lho nggih. Nek kula boten saged nyanyi niku. Mah, nek kula nyanyi gampang aku ra iso kok. Aji nyangoni kula nggih. Ora kok nyangoni lah kok. Dan iku aku arep kongkon kowe. Dikirim nang Rento telung dina kepungkur. Telung dina kepungkur iku gawe layang. Tak gemno apa Gusti Mungko? Layang iki tambah. Kowe temeka nyang dalem Taman Kamardika ning nggone tamane Kanjeng Ratu. Mula lawa-lawa kuwi saoske karo Kanjeng Ratu Tambang. Iki barang kewabi. Nggih, sing ngerti go aku kambang. Terus dak. Nggih, nggih. Kulo nyuwun pangestu. Yen sampeyan iki mau